Apa sebabnya nganti aku temukan ing papan kini? Mergo sugih kendel bondo wani wondene kowe wani gawe geger ing kayangan calundangan. Sopo sing dadi aranmu? Jawadon. Israwuke aku kangaran Baryanti. Baryanti. Yo kene nganti kowe gawe geger ing kayangan calundangan Baryanti. Iya kene kowe duweni panemu yen aku gawe geger ning taman calundangan kene. Apa sebabnya nganti aku bisa ndakwa karo kowe kengkoyo? Jalaran nalika kowe kegaden ing papan kene gawe orking kayangan calundangan saya nalika kowe ngecakake Aji Jaya Kawijayan sing tok cakake iki mawa sing panas satemah akeh kanca ruangku sing padha mati. Mula kanthi kuwi Waryan mergo wis gawe glaning atiku akeh kanca ruangku sing padha mati. Mula aku ora nrimake bab perkara kuwi. Ora nrimake? Yo. Kena waton bisa. Aku wis bakal kalah saka tangan. Kurang ajar kemah ganti gawe kuwi. Saipul sing mojo atas kurang ajar. Yang sok. Ora ngerti ngomong metu pelaning kan. Dur karepmu. Iki ayo. Yen nyanto kowe sepi. Kantun ki sepimu. Janggon ning papan kene. Bagus. Tembungmu pungkasan kuwi sing tak nden. Ayo. Ing papan kene bareng-bareng adu siwe Bathara Kala. Kowe apa aku sing jengkelang dadi batang? Ora sakno. Nyatane kabeh ki mau wis sampurna. Sedaya menika boten lepat saking kula wentah panjenengan. Senajan to sing kula wentah mau ibu, ning yen to sliramu ora gatekake ndak kira kabeh ki mau ora ono apa-apane. Ingkang dados kita kok boten kados padatanipun. Yen pinju kula sinau gladi lan Aji Kawijaya kaliyan menika sumusul dumateng kula. Pancen iki ana wigati kanggo sliramu. Wigatinipun menapa iki? Sliramu kepengin mangerteni wigati kuno. Ibu bakal cerita luwih dhisik iki. Baryanti. 20 taun kang kepungkur, ibu lagi tumurun ning Arjapati. Ameng-ameng ana ing Arjapati. Ing kono ibu mangerteni Adipati Waluda lagi wae ngutang putrane. Ana sak tengahe alun-alun. Nyobya putranipun. Nanging ki ora ngerti sangkan parane bilahi. Ana angin kang gedhe banget. Banjur ponang jabang bayi sing digudang Waluda kuwi. Katut angin kang gedhe kuwi mau